Oh alah ya urip sik penak koyo ngene kok. Cah-cah udah sambat. Garapan wis karek garap, kerjaan karek kerja. Ngono kok sik kakean polah. Cah. Ora lek nuruti cah-cah saiki. Penak era urip karek turu, mangan, ngopi, nyambut gawe, dolan. Terus karek rabi. Masuk. Lun, Pak Bos, nginjing. Nun sewu, Pak Bos. Yuh, lagi ae. Arep garap-garap. Kok ya wis enek dayoh teko. Gek awakmu neh pisan. Pet mripate. Nyapa neh, enak apa neh ngono lak jane iki. Kok wis kebyek wong. Anu Pak Bos. Niki lho Pak Bos. Anu napa? Alah, armune angelerang. HP Pak Bos. Nyun tulung HP kula. HP ku ki anu Pak Bos. HP pokoknya njaluk tulung HP Pak Bos. Ora lho gini yo. Piye. HP-mu ki gini yo, terus ngomong sing genah, sing jelas ngono. Aja ngomong ki au kaya wong piye. Lho Pak Bos. HP ku kan kuwi apa? Alah arep muni kok. Tas tak ganti WA. Terus sinyale kira metu. Mari ngono tak cas, sak bare tak cas ki mang HP ku ki ndak ampan ngono lho Pak Bos, nun sewu niki. Terus piye kuwi ki? Aku ki bingung ngene iki. Oh alah yo. Tapi lek tak iling-iling lek tak ambu-ambu. Tak ambu sih, sapa ngeri kobong. Iki ora enek minuse lho. Ora enek minuse. Tapi yo ki mang wong tak delok jeroane. Nun sewu monggo nyumanggakne nggih pripun carane HP ku malih empan neh ngono lho Pak Bos karepku iki. Monggo dicek. Lah, sik to. Ora lho aku tak tekok ya, tekok. Iki dingin lah mau ngecas. Casmu kan bunder ngene iki. Ya Android model apa kok Android kok ngene model. Lah, casmu kan bunder. Iki dingimu lah mau ngecas sing nggih cas sing kok lebokne kene iki apa ora? Ya ora lho Pak Bos, lek tak lebokne kono. Lek tak lebokne kono ya bae. Suwi-suwi kok malih kaya anu. Apa jenenge? Biyen wis tak wanti-wanti sogok lewat mburi, tapi kenyataannya perih. Tak cas karo iki lho Pak Bos, apa jenenge? Alah, ngelakmu. Apa? Desktop, iya desktop Pak Bos. Desktop lah ngecas ke desktop. Apa? Kok cas karo cas desktop? Sik. Woh, singa menungso sih tak iki. Beh, lang batumu renek kok kon empan teko ndi? Wong bae jebule lah mau ngecas nggih cas desktop ngono lambemu. Menungso wamper HP kowe nggo. Wis mulai kono. Ganggu wong arep garap ae. Esuk. Ancak. DJ, lagunya yang enak dong.